pancen. Ing ujug aku nilapake kelawan sira Anggit. Mergo nek atiku aku kepengin tumuju ing Praja Kediri. Ben saperlu aku pengen nyelametake Brandira Tunggul Wulung lambang kajayan ing Praja Singasari. Jenengan badhe tumuju wonten ing Kediri. Iya. Menawi ngaten Anggit derek panjenengan nggih, Bapak. Kowe arep melu. Kula kuwatos saged menawi to wonten satengahing dalan wonten menapa-menapa kaliyan panjenengan. Dadi kaya ngono ya. Jroning atiku ora negake kelawan wong tuwa. Pancen ngaten, Bapak. Ya, Roro Anggit, Pun. yen pancen kowe arep melu karo aku kena. Ning mengko yen wis tumeka ing gedung pusaka. Kowe gelem ngenteni sak jabane gedung pusaka ya. Terus kula kratos wonten ing Jambi. Ojo melu kowe mlebu ning gedung pusaka. Iki mengko bebayani ya. Sadurunge aku arep pasang sirep Gedoranda. Dimen kabeh para prajurit sing padha tungguk pemit. Mengko ben padha turu. Enten nggih, Bapak. Anggit, Bapak. ayo Menawi ngaten monggo. tinggal kejangan. Sepi mampring. Ingin padha ngepenginake pusaka. Ora mung cukup bocah cilik nganti wong dewasa. Jagat iki kepenginake pusaka. Ing padha nyidra wujuding pusaka. Wiwit petik ing Sang Bagaskara pindha sela Brekiti. Ora ana pedhote wong ing padhaan. Oh, Kakang Buyut Kudadu. Ingkang dikanthi kae sapa kae? Bocah padhen kae. Nek ora kleru kae angge. Pinter kowe. Dinane setu kok wiwiti saka kidul. Nganggo sirep Dirgananda. Wong ing padha ketaman sirepmu Dirgananda. Kaya dene wong mati. Nanging sing jaga turu aku Kakang Kudadu. Aku. Jagat wasesane Bathara. Akehku mlebating paungan. Sing kabeh mau padha bakal milik Brandira Tunggul Wulung. Lambang kajaning Praja Singasari sing saiki dumunung ana ing Praja Kediri. Apa bakal sekelakon? Aku ngrebut Brandira Tunggul Wulung. Sadurunge kedesian wong-wong ora darbe rasa tanggung jawab, bakal tak besi kae. Suasana ing Kraton Kediri. Bengi iki beda lan adat saben. Manuk bence pating kumliwer. Aswajan pating jegat pating jegok. Mimwitin timing suasana ing Kraton Kediri. Jur arep ana kedadian apa ing Kraton Kediri? Sajak jangan lupa.
Lho. Ana kumliwring pawongan cap katon cap ora. Cedhok. Kalamun to kae menungso kendar beni aji jaya kawijayan kenglinwe. Lho. Malah mlumpat tembok mlebu ana sajroning gedhong pusaka. Hei, menungso, arep minggat apa kowe? Hei, madhep. Goroh kowe wong ngapusi. Nek nuju ketemu karo aku, Adi, aku wis mungkur marang kadonyan. Aku wis ora kepengin bondo, ora kepengin mulya. Kepenginku golek sampurnaning pepati. Nanging kowe goroh lan ngapusi. Ora jumbuh ucap lan tembungmu. Tejo telo. Ya, pancen kabeh kuwi wis dadi niatku. Mergo kabeh iki aku wis rumangsani. Aku ki wis jompo. Aku wis tuwa. Pancen aku golek pemani sing pati. Goroh ngapusi. Lho kowe Ucapmu ora bener. kondur kowe bisa kandha sing kaya ngono kanthi dasar apa, Kabeh wong urip ing plataraning jagat raya kepingine duwe bondo donya, duwe derajat, duwe pangkat. Kan bedane kowe. Saiki apa sing kok kepinginake? Bandera Tunggul Wulung. Kowe iki wis tuwek, wis angklung-angklung karo kuburan. Ning apa sebabe kowe isih kepengin dedel dosa ana ing plataraning jagat raya. Kowe isih gelem dadi maling, kowe isih gelem nyolong. Apa kowe ora singklar kabeh ucapmu? Dadi cetane kowe ngluputke aku iki mung karana nggonku nyolong bandera Tunggul Wulung. Mripatku durung picak, aku weruh dhewe. Nek kowe tumindak nyolong bandera Tunggul Wulung. Ya. Tejo telo. Kakangku Dadu. Sakabeh ngucapmu kuwi bener dasar mawa watonan. Ning bener mungguing kowe. Ning durung kinaruan yen to mungguhe wong akeh iki kabeh tandhamu bener. Kok iso ngono? Jalaran apa? Jalarane Gonku wani dadi maling nyolong pintuah bandera Tunggul Wulung. Mestine kowe dhewe lak yo ngerti. Pintuah Tunggul Wulung iki maune darbeke sapa? Pintuah Tunggul Wulung iki pusaka lambang kajayaning Singasari. Kagungane Sang Prabu Kertanegara. Yo mergo Singasari brubuh banjur pintuah bandera Tunggul Wulung lambang kajayan Singasari jur kaboyong dening Adipati Jayakatwang ing Kediri, nanging nek kowe ora dinarani wong kang kaslak, muluk bareng kang durung melok. Apa sebabe kowe wis tuwek? Layapan ing kanthil pawungon ing pelanggan kowe nyolong wujuding bandera Tunggul Wulung. Nah, yen kowe durung ngerti, tak wenehi ngerti Tejo Telu. Apa sebabe nganti aku wis tuwa, nganti tak rewangi aku gelem dadi maling nyolong pintuah Tunggul Wulung. Pancen ing ujug aku kepengin balekake kajayan ana ing Praja Singasari. Mokal sengara kowe bisa. Kowe mung pawadamu, kowe mung ucapmu. Ora kaya ngono sing ndak karepake. Merga kabeh para pinisepuh ing Praja Singasari
para wiku kang gentur tapane para sarjana sarjane putih kabeh wis nyethakake menawa ing bisuke kang bisa mbalekake kajayan ing Praja Singasari iki ora liya Pangeran Dian Wijaya. Mula senajan Singasari saiki wis blubuh rata dadi lemah, aku isih budidaya sing supaya mengko Singasari iki bisa bali Kakang Kudadu, kowe iki wis tuwa ora usah miloro karo raga. Kok rewangi tengah wengi kowe kelayapan mung bethike nyelametake Bandara Tunggul-Wulung. Saiki ngene wae. Kowe bali ning omah mung tengok-tengok ngenteni kabar saka aku. Bandara Tunggul-Wulung menehke aku, nek wis lakon aku nampa kamukten. Mbah kowe sak pertelone, mbah seprapate nganti separone bakal tak wenehke marang kowe. Lah iki apa? Nah, piye? Jeneng menungso sing ora ngerti bebudening liyan kowe. Bejo telo. Mestine jeneng wong urip iki kudu duwe rasa lan rumangsa. Kowe kudu ngelingi sapa to? Resi Tejo telo. Kowe iki wong bengkanane, Kowe iki menungso sing saka negara Kapilawastu. Kowe ngejawa wis bejo bejaning uripmu nalika semana. Kowe iki didadekke paranpara ing Singasari. Kowe lan aku padha-padha dadi paranpara ing Praja Singasari. Sumpahe awake dhewe iki padha ngugemi marang sumpah. Awake dhewe ana ngersani Sang Prabu Kertanegara. Iki bebasan ditata nyawa lho entek-entekane. Bareng perang Kediri lan Singasari. Lho kowe kok ora mbalui wong-wong Singasari, ning kowe kok mbalui kelawan Jayakatwang, Kakang Kudadu, ana apa? sinau marang kahanan dina saiki. Alam saiki. Sapa wong kang gelem laku jujur? Kuwi ora mujur ning malah kapara bakar racun. Wong jagat iki padha rebutan kepengin enak, kepenak mukti ngawibawa. Mula tan bedane aku urip sakmono suwene durung nate aku nyamake rasa kanikmataning donya. Saiki aku ngepenginake kepengin mulya disanjung diajeni dening wong liya karana aku ngepenginake Bandara Tunggul. Dadi kaya ngono ya. Pancen bener. Jeneng menungso urip iki sing digolek iki urip sing enak lan kepenak. Ning ya kudu dalane kuwi kanthi sarana dalan sing bener. Ora njur kaya kowe kuwi mangan samu barang apa-apa. Ning mulyamu iki kanthi ancik-ancik bangkening kancamu iki ora bener. Sing wigati urip ning donya bisa mulya. Mbah carane aku bisa mulya lan utama. Bejo telo, Kakang Kudadu. mbok menawa ana ing jagat isih ana menungsa kaya kowe iki ora bakal tentrem uripe kabeh para kawula. Mula senajan dikaya ngapa, yen kowe njaluk baline pintuah Bandara Tunggul-Wulung ora bakal tak jaluk. Yen tak kukuwi arep apa? Tak rebut. Senajan aku wis tuwa, bebasan mlaku ora jejeg yen ora dituak nganggo teken. Ning yen ngadepi mung sak dapurmu aku ora bakal. Aja sumanyan Kakang Kudadu. Ayo. Kena kowe ngrebut Bandara Tunggul-Wulung yen wis bisa nglantahi wangke kowe.
gawe piloro. Ayo Katimbang ragamu kasiksa. tak entengke patiku timbang aku masake Bandira. Saiki ora wangun nek kowe njut tanding karo aku adu jotos jinotos. Jur karepan apa? Adu jaya kawijayan. Ngono. Ayo, yen pancen kowe duwe jimat kemat, duwe aji tamake. Ono diadani ku diaduwe. Hop! Tak kandhani apa kowe dadu? Kowe kok tanding karo aku. Lila kowe masrahke tunggul wulung. Kowe ora babak belur, babak bundak. Selamat tinggal, teman. Yen saka rumangsaku Bapak Guru iki wis tekan kene. Ning kok yo tak cegat ning kene Bapak Guru iki kok yo ora tekan-tekan kene ning sak tengahing dalan ki ngopo yo? Gek-gek ana apa-apa. Aduh atiku kok mak teratap iki. Apa bakal ana kedadian kang ora nyenengake ngono apa piye yo? Lah, Bapak! Nggih. Jenengan kenging menapa to, Bapak? Ya. Iki mau lak ngene to, Nduk. Sawise aku bisa nyolong pintu Bandira Tunggul Wulung saka Plakan Pusaka Kediri. Ora ngerti ana samburine ana menungsa sing buntuti lakuku. Ora liya Resi Tejo Teluh ya kalebu Paranpara Kediri sing maune dhisik kalebu go Paranpara ing Singosari nanging bareng Singosari brubuh saiki njur dheweke mbalungi kelawan Prabu Jayakatwang ing Kediri. Ngaten, Bapak. Njur njaluk baline Bandira Tunggul Wulung ndak kukuwi nganti nganakake pasulayan. Temah jroning tandheng ya mergo aku ki wis tuwa, wis pikun lali samubarang. Aku ditamani aji nganti gembletak nganti kantoko iki mau. Nggih, Bapak, tujuh rayunipun wonten anggen ingkang saged sabiyantu kaliyan panjenengan. Nanging Bapak, sakmenika pintu Kediri Gendera Tunggul Wulung mriku wonten pundi, Bapak? Belum mau tak selewi pete.
rembulan iki bandera tunggul mulung. Iki digawa kelawan Resi Tejo Teluh. Bab kuwi ora susah dipikirake mengko aku sing bakal bisa mbudidaya. Mung wae ngene ya Anggit. Injih kula Bapak. Ya aku ora ngilang-ilangake marang lelabuhanmu tumrap guru. Umpama iki mau ora ana kowe mbok menawa aku wis tumeka pati saka tanganing Resi Tejo Teluh. Sampun ngaten to Bapak, menika rak sampun dados kewajibaning kula. Panjenengan saged waras kemawon kula sampun seneng. Kula mboten kicalan kalian panjenengan. Kula mboten melekaken sesulih menapa kok Bapak. Anggit, ya senajan kepiye wae aku wis kepotangan budi sing luwih dening gedhe kelawan sira Anggit. Senajan kowe iki muridku ning nyatane nggonmu tansah setya bekti lan setya tuhu kelawan guru. Aku kaya-kaya ora bisa nglalekake marang sekabeh lelabuhanmu tumrap aku ya Anggit. Saiki ngene wae. Rening kowe iki muridku. Ndak sawang kowe iki uga wis dewasa. Umpama kowe iki winengku dening priya, se omah-omah ngono wis patut. Lah saka karepku Anggit, kangge ngraketake nggoning padha kekeluargaan seduluran aja nganti mengkone kowe pisah karo aku. Rening aku ki uga duwe anak lanang kenaran si Lembu Tirta. Umpama mengkone Roro Anggit iki tak pek mantu dhewe, kowe ndak jodokke karo si Lembu Tirta ngono kepiye Anggit? Panjenengan saestu Bapak, panjenengan saestu. Iya, iki lae batin. Aku kepengen duwe mantu kowe Anggit. Bapak Guru, nawita ngendikan panjenengan menika nggih kula menika boten saged nampik dawuh panjenengan. Neng, kowe lak ya wis tresna to, tegese kowe seneng atimu. Umpama kowe tak jodokke karo anakku, ya Kang Masmu Lembu Tirta. Bapak, sejatosipun kula menika sampun dangu sanget anggen kula nandur tresna kalian Kakang Lembu Tirta. Menika mapan kebenaran menawi to panjenengan menika dawuh menawi to kula badhe dipun jodohaken kalian Kakang Lembu Tirta, Bapak. Ngono kowe ya gelem ya, Nduk. Bapak. Aduh, durung kelakon bae wis rumangsa marem jroning ati. Nanging Bapak, ingkang kula kuwatosaken menika menapa Kakang Lembu Tirta saged nampi kalian kula, Bapak. Wes, aja kuwatir. Aja darbe wasumelang. Yen perkara si Lembu Tirta mengko lak ana aku, angger aku sing kandha kelawan Lembu Tirta dheweke wis ora wani manjahi apa sing dadi kandhaku ngono. Panjenengan ingkang badhe negoaken, Bapak. Iya. Ning Anggit, ya sadurunge kowe kudu sing sabar luwih dhisik. Jalaran apa? Lembu Tirta dina saiki lagi wae dheweke lunga ninggalake saka ing Kudadu, mung saperlu lunga ning kutha raja golek pegawean. Dadi mengko yen wis dulurmu Lembu Tirta bali, mengko kowe cedhak kelawan kakangmu Lembu Tirta. Kowe kandha apa anane ya? Bloko kalian Kakang Lembu Tirta. Wes bloko wae. Ana ngarepe Lembu Tirta, mesti dheweke bakal nampa marang sekatresnaku. Mugi ngaten sih, Bapak. Prayogane ayo saiki bali luwih dhisik ya, Nduk. Monggo, Ayo. Bapak.